Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung pandemen radio Swaka FM ingkang Sutresna kabudayan Jawi juga kepanggihan malih wonten ing piwungan Mamrebon Mojopat Swaka channel 107.7 FM Radio Swaka Suara Kebudayaan. Alhamdulillahirabbil alamin. Dalu punika saged siaran langsung wonten ing studio Radio Swaka Kauman RT 0 Sekawan Kaluran Gilangarjo Kapanewon Pandak Kabupaten Bantul Ngayogyakarta Hadiningrat. Dalu punika sampun sami siap siaga samekta ing gati atur panglipur sawetawis ugi nglenuri kabudayan Jawi sampun sami rawuh wonten ing studio Swaka Bapak Kaum Dwi Laksono, Bapak Purwo Diharjo, ugi Bapak Musti Raharjo, ugi Bapak Guru kita Pak Sutiono. Boten katalumban nika ki dalang woto nggih. Ugi Pak Ridal. Wonten ugi Bu Lulu Mariati nggih. Wonten ugi Bu Pur nggih, Bu Tris nggih, Bu Sumisih. Wonten ingkang katalumban bubur sampun nggih, sawetanipun bubur sinten nggih boten ketingal. Oh, menika Bu Kirdan. Pak Kirdan rawuh mboten nggih Ibu Bapak nggih. Nggih nembe ngayahi tugas nggih. Pak Musti Raharjo menika nggih minangka operator masam nggih sehat walafiat sedaya nggih Bapak Ibu Paraga Mojopat. Alhamdulillah sinaosa wulan Ramadan saumu tasifu padha poso sira kabeh monggo sira bakal sehat insyaallah Allahumma amin. Kula piyambak budika ing mbok bilih samangke wonten lepat anggen kala matur nyuwun gunging samudra angsa. Mila paraga Mojopat Swaka ingkang tresna, monggo amrih barokahipun kita purwakani piwungan Mamrebon Mojopat Swaka kanthi lafal basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Jam 09.00 nyimak Mojopat peta ing leluri budaya Jawi. Dipanjer radio nipun ngeleluri kabudayaan durung wis yen durung pikantuk ngelmu ing radio Swaka kanggo sang urip yekti. Pandemen Radio Swaka ingkang tresna, panjenengan saged paring atensi wonten ing nomor WhatsApp lan telepon 0838 gangsal 666 9966 utawi ingkang nembe mirsani siaran Facebook Swaka saged langsung nyerat wonten ing Facebook Swaka ing mbok bilih ngersakaken Sekar Mojopat kakentun dumateng sanak kadang tangga tepalih pitepangan malahan sederek utawi sedulur saendheng Nuswantara saged dipun kintun wonten ing nomor WhatsApp ing sawau utawi Facebook Swaka. Monggo tasih mirunggan Bapak Ibu ingkang badhe nyekar katuran lumebet kemawon nggih. Miturut urutipun anggenipun sami rawuh wonten ing studio Swaka. Kathah sanget dalu punika nggih watawis 11 napa kalih 11 nggih menika nggih. Alhamdulillah nggih. Sinaosa wulan Ramadan kita sing ngleluri kabudayan Jawi. Nggih. Bu Lulu Mariati, malit ingkang angka setunggal. Nyekar punapa Bu Lulu? Tilar selendro patet bem. Nggih, dandang gula selendro patet bem. Katur kagem sinten? Tesih radi sonten menika Bu Lulu. Tangga tepale anak kadang pitepangan sedulur Sedaya pandemen nggih.
Swaka. Nggih sami kastu dhateng Radio Swaka mliginipun budaya Sekar Mojopat nggih. Pak Suprih nembe rawuh sugeng dalu Pak Suprih nggih sehat walafiat Pak Suprih nggih. Semoga katur Bu Lulu Maryati Sekar Dandang Gula menika pandemen Radio Swaka nggih. Kala mangsa anandang rodaten tumanduk mring sadaya kawula tan ana bedane wanita apa jaluk semi dene anampi capi saking Kang Maha Kuasa becik terus kalipur wembo sabar lan tawakal ayo kongsi amung gubel jroning kali iku nora prayoga sampun wanita lan jalu sedaya nampi pasoben nggih Bu nggih ingkang maha kuwaos. Mila hakikatipun gesang menika pasoben nggih. Hakikatipun gesang menika ujian nggih. Matur nuwun Bu Lulu nggih. Monggo sak batalipun Bu Lulu matur nuwun nggih. Fa'lamu annama amalukum wa auladukum fitnatu wa anallaha indahu ajrun azim. Sak temene bondo-bondomu nggih, keluargamu iku mung pinangka pacoben. Menika mung pinangka ujian lan ana ngarsane Allah ana ganjaran sing gedhe banget. Insyaallah Allahumma amin. Dipun uji terus nggih Bu nggih saya poso. Ujiane jan rujake maer-maer nggih Bu. Nggih pecele ya maer-maer, ese ya maer-maer nek ra poso kae kok sepi mbasan poso kok apa-apa ana nggih Bu. Iki ya pacoben nggih Bu. Hawane kemecer nggih Bu. Nggih Sekar apa pikiran yang badhe katur sanak kadang to Pangkur Duda Kasmaran Slendro Pathet Songo. Di Pangkur Duda Kasmaran. Duda wae kok ya kasmaran. Ana sing kekenan ora iki sing rawuh dalu punika. Ki dalang kok rada jingkreng katerusan. Nek Pangkur Joko Kasmaran nonton mboten Bu? Pangapunten Oh, pangapunten. J mangke pun suwun gawe presa menika Bapak guru kita menika Pak Sudiono. J monggo katur Bu, Pangkur Duda Kasmaran nggih. Nyata supene Kakang Mas Sesatyati Kang mongguing jejendhek maneh
Tunda manik kancing rikma anuli aturna aglis. Ampun Bapak Budi. Matur nuwun sangat Bu Kirdan nggih. Tuku greh nang perapatan. Waduh. Nang perapatan mampir tuku bayem. Bubar tarweh njur maca patan. Maca patan nang pikir marai tentrem. Lah nganggo ketupat ora oleh karo Pak Musi kok nek gawe parian aja nganggo ketupat. Ya nang perapatan maca patan ora maca pan. Nggih, sugeng dalu bubur nggih. Sehat walafiat ya Bu nggih. Alhamdulillah. Sehat. Anggenipun siap dereng medhot lho Bu. Dereng. Kiat Pak. Kiat alhamdulillah. Kula nggih kiat kok Bu, saya nek tak silan niku saya marai. Seneng nggih Bu nggih. Seneng malah bedinten wonten. Nggih, ngirit mboten sah mangsa nggih Bu. Alhamdulillah barokah nggih Bu. Amin. Sekar punapa Bu Bur ingkang badhe katur? Durma Palaran Pak. Durma Palaran. Nggih semoga katur Bu. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Den was padha mrengsak kuda rencana sabdaning urip iki aja padha lena sing bisa ngenya nduwa hartaning kanepson iblis becik sirnakno mangkono anggen asik. Nggih. Sampun Bu. Nggih. Sampun Pak. Sip demes. Nggih mila gesang mila kebak godho ing rencana nggih nggih. Mila wulan Ramadan nggih setan sampun blenggu nggih njur godane rada enteng nggih Bu nggih. Nggih. Setane dibelenggu, nerakane ditutup, swargane dibuka kaya sabur ibadah. Mboten tahan godho nggih Bu nggih. Ora iso ngene mbrongsong hartane kanepson nggih Bu. Nekar-nekar bener. Matur nuwun nggih Pak. Matur nuwun sanget, mboten napa-napa namung rada Bu. Monggo sahabatanipun Bu Pur ing mbok bilih. Oh Bu Tres menika sampun siap siaga ing gati menika nggih. Pandemen radio swaka ingkang sucersa nyuwun sewu mila wonten Ramadan. Kita anggenipun ngawiti jam 09.00 dalu dumugi jam 11.00 dalu. Ingkang biasanipun jam 8.00 dalu dumugi 11.00 dalu. Nggih awit kita sedaya ugi masyarakat, ugi paraga pandemen radio swaka ingkang sami kathah anggen ngayahi salat tarawih. Ngoten nggih Bu Tres nggih. Nggih. Wau tarawih mboten Bu? Nggih. Oh nggih. Wonten masjid pundi Bu? Ringinan mekipun pun celakaken Bu. Oh nggih nggih. Nek mboten tarawih ngoten ketingali gelo nggih Bu nggih. Nggih menawi mboten wonten halangan sunggal menapa. Nggih insyaallah poso kita, tarawih kita, takjil kita pun pikantuk ridho saking ngarep dalem Allah. Amin ya rabbal alamin. Sekarang apa Bu Tres? Sinom Grande. Sinom Grandel. Monggo katur Bu Tres. Lamun arsa gayuh mulya ayam tentrem lahir batin iku kebak bangur bana kanthi laku ingkang becik
manembah mring Yang Widi nengenaken tindak luhur ya lali ing pakaryan wit iku wajib ing urip kang kinadang widadadonya akhirat. Nggih, manembah marang Yang Widi nengenake tumindak luhur yo lali ing pakaryan. Boten cekap namung makarya nek ugi manembah dumateng Yang Widi lan nengenaken dumateng kesaenan. Matur nuwun Bu Tris nggih. Monggo sakbadalipun Bu Tris nggih. Dahar gereh lawuh ketupat. Ya men nganggo kupat iki Pak Musti. Bubar tarweh banjur maca pat. Dahar ketupat marai wareg. Nyimak maca pat marai mantep. Nah, monggo. Bu Sumisih nggih. Monggo sugeng dalu Bu, sugeng lenggah wonten ing studio Swaka ingkang swacanipun radi sumuk nek kula Bu sumuk mboten Bu. Wau tareh gobyos nggih Bu nggih. Monggo pun astamikipun. Badhe atur panglipur sekar punapa ingkang badhe katur Bu? Dandang gula slendro pathet 9 Pak. Dandang gula slendro pathet 9 Bu Sumisih. Nggih. Wulan suci Ramadan wis prapti wulan agung kebak kanugrahan rahmat kelawan hidayah dosa titasawegung dan aksami lan bali suci kinabul ing pandonga tekan kangki nayo pramila sumangga kita nindakaken rukun Islam kang kaping 3 kanthi tulusing nala sampun Nggih, dandang gula Ramadan istimewa. Kathah kaistimewaan Ramadan kebak nugroho, kebak rahmat, kebak hidayah. Hidayah napa pun? Pitedah. Sing sadurunge ra tau ngibadah kebuka hidayah nggih Bu nggih. Sadurunge memeng nang masjid yo nang masjid nggih pikantuk hidayah. Den aksami dosanipun ya Bu nggih. Nggih matur nuwun nggih. Sampun Pak. Sampun nggih. Mula iman-iman sangat nek boten ngibadah wonten Ramadan man soma Ramazana imanan wa tisaban ghufirallahu mata qadama min dambi. Sapa wonge poso Ramadan lillahi ta'ala ngarep ridho ganjaran den afro dosane sing wis kepungkur. Ngoten to Mas Dalang. Kamangka dosane wae dhewe iki ya akeh gitu, kerep ngemik gitu. Penyiar akeh banget ngemik. Saya dalang nggih Bang. Semengi atas nek ngemik ra leren-leren nggih Bang. Poso Ramadan lillahi ta'ala insyaallah pun busak dosa-dosa kita. Amin ya rabbal alamin. Sekarang apa ki Dalang? Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu nggih. Sugeng pinanggih kalian Radio Swaka. Nggih, Radio Swaka. Menika kula nderek ngramekaken wontenipun acara maca pat dalu menika. Nggih, laluri kabudayaan Jawa. Laluri budaya kagem kula kenten kagem Sinten?
wonten ingkang spesial sajamen mboten sah lingsem-lingsem. Ngertos lho kula. Bagian spesial nggih wonten jelas. Dibatin mawon. Dibatin terus aku kulen lho ki. Kula kentun dhateng kadang kula sepuh Nggih. Kakang Sumadi ing wonten Magelang. Nggih. Pisan. Nggih. Kaping kalih Simbahari ing wonten Gunting. Gunting nggih. Lajeng wonten malih Nggih. spesial kula ing wonten mriku nika. Nggih. Mungkin dalu menika nggih tesih Nggih. midhangetaken Kang Rai ngadik ingkang manis. wonten gunung. Nggih, nggih, nggih. Spesial menika kagem Bapak Sudiono ingkang guru kula menika. Nggih. Guru kula SD. Ingkang dalu menika kastu Mboten rawuh wonten studio menika nggih. tuwin sedaya pandemen swaka ing wonten Tlatah Nuswantara lan sanes-sanesipun. Amargi dalu Menika kula badhe nyekaraken simak kinanti. sak Indonesia nggih, Pak. Kinanti nggih. Kinanti nggih. Monggo katur ki dalang wata nggih. Upami popolan biyong tatan linam baran asih pasti sira tatan lono nganyan hawa sunar rawi ngeng sira den upakara kinu lawenda dan wabilih menika kinanti Kagem lare menika ketapun kanteni piwucal-piwucal saking para luhur kinanti nggih. nggih Tahapipun sampun lare-lare menika nggih. nggih menika pitutur Pak Pitutur kagem Budi. lare Jadi kanteni. kula mboten iso selak niku pitutur tenan nek diraosaken menika sae. Namung menawi dipun mirengaken nggih nek sing nembang ya Nggih sae kok. rada alus ting trecep rasane. Nggih teng tercep. Saya nek kagem mriko. Mbak pilih ngaten tak bukti maten nuwun. Janjang ngoten niku kagem semangat ki dalang. Nek mboten wonten ngoten jan kaya le cemplang. Monggo sak batalipun ki dalang wata nggih pun lajengaken ibu napa bapak semonggo Mbak pilih bapak guru kita Pak Sudiono menika sampun teng tercep ngendikanipun ki dalang wata. Nggih pandemen radio saka ingkang sutresna nggih istimewa jalu punika sinau saluan Ramadan nggih agami nggih pun tindakaken kanthi sae nggih sebab kanthi agami hidup lebih terarah ya. Dengan seni hidup itu lebih indah ya dengan ilmu hidup lebih mudah telu-telu ning atunggal nggih Pak nggih ya agama ya ilmu ya seni nggih monggo Pak Pur badhe duet kalian Kang Rayi sajamen Mulai wekdalipun menika mangke mung sekedap mongko nggih kanca-kanca radi penuh nggih ta. Diduetke jur cepet ngoten nggih Pak. Kula kekalih sareng mawon. Donge sisi-sisi ning loro-loro. Sekarang apa ingkang badhe katur menika dumateng para pamidanget radi geser kiri Pak mesti nggih. Menika pun presane sedaya sedulur saendenging Indonesia menika nggih. Siaran Facebook swaka-swaka nggih. Mangke ndak suwa ing manah ingkang sami mirsani Pak Musti pakare maca paswaka ki sing ngendi. Nggih, monggo. Nggih. Ini gayut kalian wulanipun menika poso. Nggih, jumbuh kalian wulan Ramadan nggih. Nggih. Ayo Mas. Sepira.
Saya ketinai dakan. Oh ya. Pun bangsuli mboten napa-napa. Ngangipun kirang pas Mbak menawi. Iki le napa nggih? Ajeng duet nek Kang Sen kok durung mateng. Arep sing apa ngoten lho. Nggih, dereng mateng sing magel ben cepet sithik. niki mah ngulur sithik. Mboten napa-napa. Amun seninipun wonten ing mriku Nggih. Nggih pun sok malih. Dibalen mau nggih. Nggih, Malaysia sithik mboten dados menapa Nggih nggih. larase nggih. Nggih. Saya tinindakan poso ngesti Jawa dalam kang moho suci lenambaran jroning kalabu madhep tanak kena Chandra Purna pinaringan kabul datan wonten ing panggoda tumakeng tintan insyaallah dumugi riyati nggih. Insyaallah nek kisah Ramadan madhep tan kena kuda. Tumekeng dinten Riyadi. Ingkang mulai dinten paleburan dosa ngoten nggih Pak. Mila lebaran lajeng leburan nggih Pak. Dipun lebur dosa-dosa kita saking ngarep dalem Allah Subhanahu wa taala. Yen ra kena kuda, ya kena kuda ya. Nggih batal. Nek masam nek batal yen njur kepriye kita. Kuda lan guru estu hakikatipun gesang menika panggoda nggih Pak. Panggoda ujian pacoben. Matur nuwun makipun sampeyan malih pandemen radosaka tasihpun lajengaken adicara mirunggan ananging panjenengan ugi sampun saged kentun sekar sanak kadang tunggu tepale via WhatsApp 0838 gangsal 666 utawi ingkang nembe mirsani Facebook swaka-swaka saged langsung nyerat wonten ing Facebook swaka-swaka. Sekar saged kakentun sedaya sedulur sederek saindenging Indonesia. Sugeng dalu Bapak Guru Pak Sudiono. Sehat walafiat ya Pak nggih. Alhamdulillah kuru. Ingkang baken sehat ya.
Nggih, lalu punika pun suwun sekaripun nggih. Nggih, Semoga badhe nyekar sinom. sinom nggih nggih. Menika maksud kula Nggih. rene wulan Suci Ramadan. suci Ramadan Nggih. mbok bilih para putra menawa tesih sami dereng tilem. Oh, nggih nggih. Terus mungkin- Nek putra mboten sare nggih tilem. Ning niki dados tantangan menggaing tiang sepuh. Nggih, amargi sinom menika nggih sawane sekar kagem lari nem sinom gitu. Nggih, nggih. Nek kinanti menika kagem lari-lari. Nek menika sinom sampun mancik dewasa. Bar sinom biasanya njur asmarandana gitu. Nggih. Nek niki pun kliwat. Nggih, nek iki sepuh asmarandana ya ora apa-apa. Karek Model saiki kok, Pak. Durma, Pokari durma, putung. berdharma. Utawi megatruh. Nggih, Latihan pati nggih megatruh, megat nyawa. Nah kangge Nggih. para pinisepuh Nggih. ingkang kagungan putra wayah Nggih. menika minangka patuladanipun kasuwun. Nggih. Pramila menika Patuladan nggih. nggih Mboten cekap namung pangandikan ning Ah, nggih. patuladan sami nika nek ngendika ngemak-kemek dimreti nggih Pak. pangandikan 1000 Nggih. langkung sae patuladan setunggal. Nggih, nggih, nggih. Wiwit cilik nanulato tata kramaning urip niki saking tiyang sepuh Oh, nggih, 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 nggih. sarananing sesrawungan kumpul lan sak sami ya iku patra becik lan maneh manising tembung aja sok pendirangan krusa-krusu briki andhap asor iku watak ing satriya Nggih, ampun krusa-krusu nggih Pak nggih. Ning kanggo manising tembung ya andhap asor jan kebak ing piwucal niku Pak. Kamila Nggih. menawi pendirangan niku semer Nggih, pundi-pundi. Nggih, seperti pundi-pundi. Nggih. Nggih, matur nuwun sanget piwucal dumateng Pangapunten kirangipun matur nuwun Bapak Sudiono mangke sampeyan malih nggih piwucal dumateng generasi muda utawi para anem menika tembang sinom nggih. Sakpadalipun Pak Sudiono Bapak guru kita Ibu bilih Pak Rizal nggih. Semoga katur Pak Rizal mumpun dateng studio nggih. Salat tarawih ing wulan poso. Ati sareh maraki lega. Wulan poso akeh ganjaran. Ati lega cedhak pangeran insyaallah Allahumma amin. Sekarang napa Pak Rizal ingkang badhe katur dalu punika? Kula badhe ngaturaken Nggih, gambuh. sekar gambuh nggih. Ing mbok bilih katur sanak kadang tangga tepalih pitepangan. Sederek sedulur Nggih kula aturaken boten wonten ingkang spesial namung sedaya Sedaya, pandemen nggih, nggih. Radio Swakang lan. nggih nggih nggih. Matur nuwun Pak Rizal nggih. Semoga katur gambuh. Samengko ingsun tutur
sembah catur supaya lumuntur dien raga cipta jiwa rasa kaki ing kono lamun tinemu tandha nugrahaning manon sampun Bapak. Nggih, matur nuwun mila wonten sembah raga, sembah cipta, sembah jiwa, sembah rasa ingkang paling inggil. Nggih menika kaserat wonten ing serat Wedotama nggih, anggitanipun KGPAA Mangkunegara sekawan. Matur nuwun Pak Ridal nggih. Sakbadalipun Pak Ridal sumangga katur lumebet kemawon wonten ing studio Swaka. Nggih. Dalu menika istimewa sanget nggih wulan Ramadan nggih. Sami nindakaken siam Ramadan ugi sami nindakaken salat tarawih nggih. Ananging wonten piwungan mangrebon sinaosa namung kanthi setunggal jam nggih kita tasih saged angleluri nggih kabudayan kita nggih. Sekar punapa Pak kaum ingkang badhe katur? Nggih, kula badhe ngaturaken sekar sinom karonsih pelok barang. Nggih, sekar sinom karonsih pelok barang. Semoga katur Pak kaum tilaksana nggih. Becik padha ngelingana urip neng donya tan lami ibarat lunga neng pasar datan suwe nuli bali marang omah nireki yo kongsi keblaso blaso milih dalan agama ngenut tuntunan jeng nabi ayo lirwa manembah kang maha kuasa. Nggih, jumbuh kalian Ramadan nggih sanepanipun gesang nang alam yo namung sedhela kadya tindak pasar ngoten nggih Bu. Nang pasar ki ming delane mampir-mampir ya suwe gitu. Kita badhe wangsul wonten ing kampung halaman kita ingkang asli ing akhiratipun kanthi wewarah agami ben boten keblasuk-blasuk wonten donyanipun. Pak Supre sinaosa sampun radirandat wae nggih Pak nggih. Anging tasih kabagas kewarasan kajiwa kasarira. Kegrimisan mboten Pak wau Pak. Oh mboten cerah dan ceria. Kalau mben menika wangsule ya gegrimisan. Rada kegrimisan. Ya ming grimis mboten terus. Nggih. Kalau mben Menika sekar punapa ingkang badhe kantur Pak Supre? ngaturaken Sinom nggih nggih. Becik padha rungan pituture para kaki kang wis tuntas urip pira samu parang kon padha mulata becik
patrapala yati niru tininting kelawan tuntas rina seping sanu bari pakole samya mangge karajan mekaten Nggih, mila kedah miturut nyonto dumateng para kaki ingkang sampun buntas urip ira nggih Pak nggih. Kebak ing pengalaman gesangipun nggih Pak nggih. Nggih, mila monggo kita sami ngeluri nggih kabudayan Jawi kita wonten ing Sekar Mojopat. Matur nuwun Pak Supre nggih. Sakbadalipun Pak Supre ingkang dereng ya Mbak Bilih. Nggih. Menika Pak Mardiki ya dangu wonten Ramadan mboten rawuh wonten ing studio saking mboten napa-napa nggih menika nembe megeng anggenipun ngibadah alhamdulillah nggih menika kita tingali wonten storinipun statusipun menika tadarus terang alhamdulillah Nggih melu-melu. nggih melu kesaenan nggih ya agama ya dilakoni nggih to seni ya dilampahi nggih ilmu ya digoleki nggih to Kabeh iki dicaki nek iso, ini malah mung setengah-setengah kabeh. napa-napa mangke lek pun tutuk malah njur wis fungsinipun wonten sepalih mawon gelas menika malah diisi penuh pun boten wonten fungsinipun sepalih napa 3/4 mekaten nggih sekar napa Pak Marti Tak nyobi sinom grandel. oh sinom grandel Sinom grandel laras Slendro Menyuro. nggih kentun kagem sinten Kula niku kanca kula niku sing nakoke aku wis tokan takon aku ora tau ning Suaka iki kepiye. Mas Jawadi niku oh Mas ketandan niku lho niku dadi awas-awas ya kula. Ketandan Ngayog Jakarta Gilangarjo ra nggih ngarep Jakarta. Gilangarjo. Lah nggih Gilangarjo nggih Ngayog Jakarta. Nggih, Mas Jawadi sugeng dalu sugeng midhangetaken. Nggih, nyuwun sewu nggih kita ugi nderek Bila Sungkawa nggih. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mbak Yu Marinem nggih, Mbak Yu Marino nembe kemawon wau siang nggih. Kapundhut sowan wonten ngasih dalem Allah Subhanahu wa taala. Kita pinangka rencang kanca seni budaya ngaturaken bila sukawa ingkang lebet-lebetipun dumateng Mbak Marinem almarhumah nggih. Mugi katampi amal ibadahipun, kaapunten sedaya dosanipun lan tinarimah wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Ngaten nggih. Nggih. Monggo Pak Marti. Sepinten Lulatolaku tama krungu suarane yo gemeter. Ampun gemeter. Kaya gandrung niki Pak Marti. Tumrape wong tanah Jawi wong agung ing ngeksi kandha panembahan sena Kapati
Marsudi Sutanen awalan nafsu binapsu tapa brata tanapi ing siang ratri hamamangun karyanatyat ing sasama anggelinipun menawi sinom grandel menika ngaten menika Nggih. Sudanen hawa nafsu siang lan ratri. Jumbuh kan wulan Ramadan. Nggih wonten niki bengi lak ra poso ra apa-apa. Ratri dalu nggih. ora njono ora Ya siang ya ratri. Nggih. Bareng. Nggih semelange nek ketabrak imsak. Dadah menika malihipun. Lah nggih. Dalu menika nggih wulan Ramadan. Wulan Ramadane mboten namung siang kemawon, siang lan ratri lho wau. Dalu niku ya Ramadan. Nggih, malah dalu menika kathah ing ganjaranipun. Nggih, matur nuwun sanget nggih. Matur nuwun Pak Marti nggih. Bisa ngandani niki yo ngraponi ora lah. Ning nek saniki wis ora iso nglakoni. Nggih, ingkang saken ngumah kula nggih manembah marang Yang Widi matur nuwun. Sakbadalipun Pak Mardi menika kok sampun wonten seratan wonten ing Facebook swaka-swaka nggih Pak Kaum nggih. Wonten setunggal Mbah Bilih menika nggih Mas Samsudin nggih wonten ing Bukit Sindet menika. Matur nuwun Mas Udin nggih Mas Samsudin wonten ing Bukit Sindet nggih. Nggih, kita waos ingkang setunggal rumiyin nggih Mas Samsudin. Assalamualaikum Bapak Budi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lan ugi sedaya paraga studio Swaka FM nggih matur nuwun Mas Samsudin nggih. Sugeng dalu, sugeng ngayahi jejibahan macapat nggih. Mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng samudayanipun. Amin. Semanten ugi Mas Samsudin ugi sekeluarga tansah ginanjar kabagas kewarasan sak dinten sak dalipun. Amin. Kula saking Bukit Sindet derek nyimak nggih matur suwun nggih. Swaka wonten ing Bukit Sindet nggih cumengkling nggih Mas Samsudin nggih matur nuwun sanget nggih awit paring palaporanipun saking Bukit Sindet menika nggih. Ing Bilih tesih wonten seratan wonten ing Facebook Swaka-swaka. Datengipun saking Pak Suwardiono Wardi. Sugeng dalu Pak Suwardiono Wardi. Nggih, mugi dalu punika nembe ngaso nggih. Sakbatanipun salat tarawih tansah sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Kita was kemawon saking Pak Wardi. Sugeng dalu Bapak Budi nggih, sugeng dalu ugi. Kula nderek kentun kagem Mbah Jumakir wonten ing Bungsren. Boten supe ugi Mbah Marto, Mbah Maman, ugi Pak Supar. Nanging ugi Pak Hari wonten ing Bungsren. Lan kula nyuwun Sekar Kinanti. Nderek mawon ingkang nyekar matur nuwun. Menika wonten pamulutan Kinanti. Oh ki dalang wotok menika. Sajamen wonten gregetipun ki dalang wotok menika nggih. Storinipun nggih pinten-pinten dinten greget nika ki dalang wotok menika nggih. Nggih, Kinanti nggih menika lari kedah pun kandhani pitedah, kedah pun kandhani pitutur nggih saking para winasis. Monggo ki dalang kota pun samutakaken menika nggih. Ingkang kagungan panjenengan Pak Wardi wonten ing Tambalan. Nggih, pandemen Radio Swaka sinasa wulan Ramadan menika kathah ingkang sami rawuh mbok menawi gangsal 16 nggih dalang kota nggih. Nggih, alhamdulillah tasih kathah ingkang sami kastu tresna nggih dumateng kabudayan kita piyambak nggih budaya Jawi. Nggih, mikipun pun gantos nggih.
Pak Wardiono wonten ing Tambalan. Bapak Wardiono ingkang lenggah wonten Tambalan. Tambalan. Waduh. Kagungan pitepangan wonten ing Tambalan. Nggih sugeng pitepangan Pak. Nggih, Pak Wardiono, Pak Wardiono. mantan RT menika nggih. Oh, Mantan nggih. ketua senam wonten ing Tambalan. Purna Pak RT nggih. Nggih, nggih. Kula nggih deg-degan Nggih. nek dicat karo Pak Wardiono. Kok aku kan Nggih. senam meneh. Wonten lepate kula nyuwun pangapunten badhe nyekaraken menika kinanti. Kinanti nggih. Kalau wau sik dereng kula kentun menika mbah kula sik ingin wonten Lenggah wonten. minggir Sleman. Oh wonten minggir Sleman Mbah sinten asmanipun pun sebat. Mbah Sanyoto. Mbah Sanyoto menika Mbah Sanyoto pikantuk menika kitunan saking Keng So- Wayah kita lawoto. Mirengaken menika Suaka FM. Oh nggih alhamdulillah saking minggir Sleman nggih cethu nggih. Nggih, Alhamdulillah. waduh penggemar Setia. Nggih. Tidak diragukan lagi kesetiaannya. Dimanapun selalu terkenang-kenang padamu, Dik. Tatkala nyopir pun terkenang padamu. Setarine Spesial. Pak Woto niki. Kali spesial rayi kula. Oh, nggih, rayi khusus. Nini. Wah, Mbak Nini, Dik Nini menika pun single kalian Pak Woto sinasa nyenggol melalui mic ya. Agustina. Ya. Ora apa-apa, Nggih. Mbak Nini Agustina Nggih, nggih. mugi-mugi Kanthi atur kayak bobo wae, Dik. mugi-mugi caket rezeki. Amin. Tansah napa? Sehat walafiat. Mulang muru anggenipun momong putra wayah. Nggih, lan ugi momong kula. Pangke. Pangke. Jen. Sing iso le ngomong lho, Dik. Dalange diguyoni. Nggih, munggah wonten mriku nika. Nggih. Mriko nika kembang jedhek. Nek jedhek ku nang ditemu wong. Iki saya berbunga-bunga sih. Marai sehat nggih ngoten iki nggih lho. Monggo kita lakukan. Rewusnya konyo yang agung kaping duimring yaya wibi mongko lantaran tu mita kaping trimring guru yakti mongko ingkang paring waraha kang paring paring urip. Mbok pilih ngaten Pak Budi. Guru yakti menika ingkang Mas warah kematan kita. Mas Suwardi nggih. Nggih Mas Wardi Mas wonten Suwardi ingkang lenggah Tambalan. wonten Tambalan sugeng pitepangan kalian kula di dalang woto ya. Prawoto Mangke bar senam badhe wayangan ngaturi kemawon nggih. Di dalang sanggup mayang semalam suntuk Omah menika. kula Jaten sakniki nek riyen Jaten. Karangedi nek sakniki Nggih, matur nuwun, Jaten. nggih. Matur nuwun Pak Budi. Matur nuwun. Kita buka WhatsApp kanyatan sampun wonten kalih pamundutan. Kalih kemawon ingkang sunggal mundut sekawan sekar menika nggih ibu-ibu nggih bapak-bapak mangke pun catet monggo ingkang pun kasdu nyekar menika nggih. Ingkang angka sunggal menika saking Pak Bejo wonten ing Bambang Lipuro nggih sugeng dalu Pak Bejo mugi tansah kinanjar kabagas warasan nggih. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Radio Swaka nggih, sugeng dalu ugi Pak Bejo wonten ing Bambang Lipuro. Kula badhe nyuwun sekar kinanti, ugi sekar mijil, pangkur lan pocong. Ibu-ibu nggih, kinanti mijil, pangkur pocong. Ah mangke ingkang saged nyekar langsung kemawon lebet wonten ing studio. Sekar punika kula kentun kagem sedaya pamidanget Radio Swaka nggih, matur nuwun.
saking kula Pak Bejo wonten ing Bambang Lipura. Monggo pun samekta ing gati kinanthi mijil pangkur lan pocong. Ingkang angka kalih pamundutan saking Ibu Jum wonten ing Pandak nggih. Sugeng dalu Bu Jum wonten ing Pandak. Sehat walafiat nggih insyaallah amin ya rabbal alamin. Makaten wau rumentah saya pandemen Radio Saka saendhenging Nusantara dalu punika mugi saya tansah ginandhar kabagas warasan ugi amin ya rabbal alamin. Sugeng dalu Bapak nggih, sugeng dalu ugi Bu Jum wonten ing Pandak. Kula nderek nyawiji, monggo Bu. Lan kula nyuwun sekar Mas Kumambang, matur nuwun saking kula Ibu Jum wonten ing Pandak. Nggih, semonggo katur ingkang badhe nyekar nggih, monggo nggih kinanthi mijil pangkur pocong Mas Kumambang. Nggih. Mbok bilih Bu Lulu, monggo Bu Lulu salah sawane wonten gangsal pilihan mesti ana sing dipilih niki. Nggih, matur nuwun dumateng paraga maca Patwaka ingkang sami siap siaga nggih kastu dalu punika angleluri kabudayan Jawi nggih. Wonten sekawan pamundutan saking Pak Bejo wonten ing Bambang Lipura. Ingkang sekar punapa Bu? Ingkang pun pilih Bu. Mijil wedharing tias laras pelek patet 6. Nggih, mijil wedharing tias. Nggih, monggo katur Bu. Upamane kayu gede kaki aduar tan bengkong pantes dadi sasaka gurune awekasan pamadunge sisih angger nora dadi sasaka panwuru. Sampun Bapak Budi. Umpamane kayu gedhe ora bengkong Ibu nggih. Pantes dados saka gurune ya angel. Sing ora bengkong sing lempeng iki dadi bengkong-bengkong Ibu. Nggih, matur nuwun sanepane gesang menika nggih. Monggo tesih wonten pilihan mijil sampun. Menika kantun kinanthi pangkur pocong Mas Kumambang nggih. Niki Ibu Pur. Sajamen badhe nyekar napa Bu? Pangkur napa Bu? Oh kinanthi mawon dipun kantheni piwucal dumateng putra lan wayah ngoten nggih Bu nggih. Nggih. Nika pamundutan saking Pak Bejo Bambang Lipura. Kinanthi sugeng midhangetaken Pak Bejo nggih. Dalu punika kinanthi pun sekaraken Bu Pur nggih. Kinanthi nglipur swara. Nggih. Laras pelek patet bareng. Kumandanging swara aram rinasa kali-kali rinujra ning talingan lelagan cakepan manis laras pepadeting mapan cengkok gregel mila ngoni matur nuwun Pak Budi. Swara ingkang arum kedah kita penggalihaken nggih Bu nggih. Mbok menawi kathah keterangan-keterangan sae wonten Ramadan wis wonten ingkang arum nggih Bu nggih. Kita lebetaken wonten ing manah lajeng kita amalaken. Ing kadang-kadang yen mlebu angel Ibu, mlebu kuping tengen
metu kuping kiwa, mlebu kuping kiwa, metu kuping tengen iso keluar mlebu angel, mboten mlebu malah metu terus. Nika sanepanipun swara arum kesaenan menika ngaten nggih Bu. Angel sanget. Matur nuwun Bu. Monggo atase wonten sekar pangkur, pocong, lajeng pamburutan bujum wonten ing Pandak wau Mas Kumambang nggih. Semoga atase wonten 3 pilihan nika nggih, pangkur, pocong, Mas Kumambang nggih. Oh ibu-ibu ya. Biasanya sing sregep milih ki ibu-ibu. Nggih. Sing dipilih bapak-bapak. Oh kuwalik. Bu Sumise, nekar napa Bu Sumise? Tesih wonten 3 Bu. Pocong nggih, pocong. Mangke sak badalipun Bu Sumise tesih pangkur lan Mas Kumambang nggih pun samektakaken nggih pangkur lan Mas Kumambangipun nggih. Monggo Bu Sumise sekar pocong milangkani Pak Bejo wonten ing Bambang Lipuro nggih. Pocong Madusita laras pelok padet barang. Nggih. Kang kinunggeng datan kinggang terus anggunggeng anggadeng praputra ngilut kapribadan eti iman takwa cerdas terampil budi tomo. Sampun Bapak Budi. Terampil budi tomo gitu. Jadi terampil ning budine ya utama nggih. Terus terampil niku dereng tentu sae nek budine mboten utama. Ning budi utama nggih dereng sae nek mboten terampil loro nggih ya terampil ya budi utama. Oh, terampil kemik nggih bengi. Nggih, mangke lho boleh kondur Bu. Mas Kumambang menika pamundutan bujum wonten ing Pandak badhe pun pinangkani Mbah Kaum menika ngaten nggih bujum nggih Mas Kumambang menika. Sak badalipun Pak Kaum tasih wonten sekar pangkur nggih pamundutanipun Pak Bejo wonten ing Bambang Lipuro. Monggo pangkur mangke pun samektakaken nggih Bapak Ibu wonten ing Jawi Studio nggih. Nggih. Wong tan manut pitutur wong tua ugi panemu duraka ing donya tumekeng akhir tan wurung kasurang-surang. Nggih, matur nuwun. Tasih wonten setunggal sekar malih, sekar pangkur monggo sinten ingkang badhe nyekar. Nggih, pinangka pungkasanipun pamundutan via Facebook utawi via WhatsApp. Nyuwun sewu gandeng wedalipun nggih terbatas ngoten nggih bulan Ramadan. Kaya nembe dilit tasih setunggal Bu. Nembe kita namung diluk nggih Bu nggih. Diluk napa dilit Bu? Kaya wis sak jam ngoten nggih Bu. Nggih. Nggih Bu nggih. Nek mboten seneng ketok suwi. Monggo Bu. Jinecer neng wida tamo mrehtan kemba pakembangan ning budi mangka nadyan tuwa pikun yen tan mikani rasa yakti sapi asapaler sepah
lamun samangsane pakum bulan kenyak kanyungangling semi. Injih mila ilmu menika penting nggih Bu nggih sinaosa sampun sepuh nggih. Nek mboten kagungan ilmu kaya godhong jati akeh nggih Bu nggih. Sak mangsane pakumpulan gonyak ganyung leling semi. Sini-sini nggih Bu. Menika pentingipun thalabul ilmi nggih Bu nggih. Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin lan muslimah. Golek ilmu ki wajib kanggo muslim kakung kalawan wadon. Pandemen Radio Swaka ingkang sesna sampun sulak ing dalu. Tabuh sedasa paraga maca paswata Pak Kaum Wilaksana, Pak Musiraharjo, Pak Purwodiharjo, Bapak Guru Pak Sudiono, Pak Rizal, Bu Lulu Maliati, Bu Kerdan, Bu Pur, Bu Tris, Bu Sumisih, Pak Martige, lan ugi Pak Supre. Pinangka operator masang kawula piyambak budika Kupat Januring Tuwa manawi kita selepat nyuwun pangapura. Monggo kita pungkasi pepanggihan piwungan mamrebon dalu punika sunggal 07.7 FM Radio Swaka kanthi lafal hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi rahayu ingkang tansah sami pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.